kanyatan saiki citra ing janji aja tansah semoyo yen ora tepi bos kanyatan saiki citra ing janji aja tansah semoyo yen ora netepi mangu-mangu kaya lagi bingung aja gawe gelo lan larane ati bos kanyatan saiki citra ing janji aja tansah semoyo lan larane ngati mangu-mangu saya lagi bingung aja gawe bingung lan larane ngati bos kanyatan saiki citra ing janji aja tansah semoyo yen ora netepi mangu-mangu kaya saya gawe bingung aja gawe gelo lan larane ati ya bojone Sukri Nusa kerai sawiji robe tokan aku bagai ya hari siap bojoku
dhewe nusa gawa es yati kandamu mangkono bojoku nusa karo aku wang isi padha muga-muga bisa urip mulya bebarengan sakula warga memang betul manis piyayine sing manis lak yo karwane dhewe kandhane lali-lali wong tris ora bisa memang betul ngiwak orang nang pinggir kali nuruti kurang tewas gawe larane ati ya yo Jarawa Purwa tunggal besaning Baskara Cios
apa kelepakan masih muda pilih gendeng apa ngekak milih gendeng walu nang ati dadi marah gendinge walu senajan bunga susah ayo tetap guyu prayogane aja gampang nasu lamun nafsu tumrap awak dadi koro sampeyan pengen derek sapa yen kanggo kudek aku melu sing sayang ning ati dadi panjang mergo gampang golek sandang lan pakan senajan bunga susah ayo tetap tembang yogane aja gampang kepranan yen kepranan uripe kang surap surap terima kasih Mbak Yanti Cemlo ya jurengan pop es cappuccino ana satrio saka desa Palu amba dan maruman yo damar sasongko lara lampah suwi toheng Majapahit ditampane wulan dikon ngarep anjas mara kembang arep kapatian nandang tresna marang kemarulan Majapahit ratu neka tanah awungmu isih kenyang dasar pasuryane ayu Prabu Minak Jinggo lamar ati tompo beragede ngamuk-ngamuk gowo gedhe awas tangane damar wulan maju perang ning Blambangan bisa menang bayang wanita boyangan tema
bangun desa supaya makmur. Sebentar malih salam buat Mbak Yanti nganggukan pop es cappuccino saking Mas Kemat, Pak Hendri, Mas Omek sing duwe Malaysia mat siang mat midhangetke sinabi makarya nuwun.
Ojo malas munda Munda apes Doki ngutmu yen pengen urip kamulya Ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas muda apes ayo sekian yen pengen urip kamulya ayo tulur bangun desa supaya yo ayo nyambut gawe sing penting asal gunane ojo malas muda apa Doki nyatno yen pengen urip kamulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane pangan gunane aja malas nunda apa yo sekian yen pengen urip kamulya Yewang manis irang manis piyayine sing manis kakangku dhewe lali wong tresna ora bisa lali ora bisa nyai betaku rukun saben dinane memang betul rokok klobot taline lawe tresnaku wis abot nganti sak lawase jangkawuri emas jingga ikhlasno memang betul ora butuh neko butuh emong setya karo garwa Mas ya Mas
duta emong ra nyambut gawe akso tindak laku para ninggal tata krama jas-jasan kalungan ngambi digagas-gagas ning ora ngerti memang betul cari tawang di biru-biru ndadekno bingung ya sayang yen sanasu iyae aja ngono kuwi eman lamun katon sikera jogete tansah gadane yen pinuju langon bakso gending walu ayo dong sing gembira ayo dong sing trapsila becik sare dimimpi oleh nun sewu nggih ulur Amerika Serikat asik yuk terima kasih Mbak Yati mugi berkah barokah semoyo angsel ngenteni aku kok tak sawer 5.000 Mbak Wariati ya tapi sampai saiki ora nyawer ya ser dudu watu yen cilik arane pasir watu kambang kali ana ing pikir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kene juser koyo kelangan terima kasih web kelompo iku arane kelukku digoyang sikari di para dadi pitu sak bentino Wariati gak bisa turu kangen riko omong gak ono waktu areng-areng bakal kecil geni sampai kuno ini kate gak nyangges iki mikiri gedang raja satundun kewawang akili lho timbang urung malam tak tinggal golek duit kadang sawi enake ora apa-apa ayo po ati iki estunipun kanggo rika gedang raja satundun dimreteni gak percaya Belanda jago iki aduh tuat cilik arane pas
kang riko pamrana waktu areng-areng bakal gedang nganggo geni sampai guru awakku terus mikiri gedang raja sak tundun digawa wong cempelong timbang urung malang yo golek kono godhong sawi enake urap ati iki estunipun kanggo rika gedang raja sak tundun diperintah gak percaya belanda daku iki kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripate iki ora bisa tak kedepke cerit yen to weruh sliramu nyanding dheweke anggap tresno mumbaran suning asmara lali aku mas Dik yen nyanding wanita
lagi ngeranteng jagung kepala saya aduh dek Pak Rena Kampak matur nuwun. Minut Aminuddin Nyagungan Balong Panggang Gresik Jawa Timur. Terima kasih Mbak Yanti Cemplo Juragan Pop Es Cappuccino adem awake.
tekad siji manuk kalih bangsa kita hati dasar aja sila kudu eling bineka tunggal ingkang warna suku bangsa agama lan budaya kabeh kudu bisa manunggal bebasan raning dadi santosa kata raya nyambut gawe wong manis kae kanca kancane lali-lali anak lanang iku wangkris nora bisa lali memang betul dirajang rajang telane sing tak gadang-gadang wong bagus ya mong mulyane tindak laku ora ninggal takrama salam tergodengi ngana ya sing sadar wong bagus oga bisa nerima memang betul rejak bakal dicampur kula aku yo teko ninggal yen wis mbok gawe gelo ya yo janar geneng toko rang pon terbe olah memang betul ngali ban kuningan nganti lali wong bagus sida kelangan mas ya mas Marsudiyah mas memang betul ngopak kerupuk piye rasane yen suara petok piye kabare tindak laku nara ninggal takrama
kakeyan pola yae yayo yayo mas ya mas jroning suka coba sawangan woe pating grandul yen dundure jebulan nepok geleng suwe tek cer yen kuwi alon get takrimanku yen aku bisa batang opae apa awake gremo dik ora ake gremo romo dik matur nuwun batanganmu kuwi apa adek kresek ya dik kok iya nah diko mulai batanganku tasik langsing nek nggo mulai nek kresek sing mampu sapa dik melu Pak Juni pokoke aku melu ngopo ya melu Pak Jun ayo amo ditinggal dhewe aku mas pengin ngetutke amo ning omah dhewe pusing pokoke aku melu ning ndi pokoke aku melu piye
J kita kelihatan rekaman Mas Yongki Gendeng ya kita tunan saking Pak Davina Gendeng Mas Yongki ya teman pun Ayo nang. ayo J Sing tak tresnani mong kowe ya dimas mula kowe aja mlenjani prasetyamu kudu eling ya dimas mula tansah tak enteni ya dimas Piye Mas? aku aja kok tinggal Sana. ya dimas apa kowe ora kelingan ya dimas janjimu marang aku jarene Dimas setya marang aku Dina minggu sing tak tunggu gawe ngajak ning tawang nganti lingsir jenenge nyene anak kene aku ngenteni kowe sakno ngenteni ya Pak tak SMS ora balesi paling nang bojone paling wedi heeh Tunan. yen tak telepon malah dipateni pas jejer bojone yonan kuwi mangkelaku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak Ciwel. ciwel Ciwel. ciwel ciwel lalu janjine kandhane Pawangep. alasane Pawangep. mangkalake sakno tenano sapa wong sing ora gelodhe ayo gelo Kang Mas wis kadung dandan lah kok slirane golek liya ayo ngono iku lho masa ratu
sempro dek dong adem. Ngagle. Lah Gelagatmu. Apa? Sajak ngejiwake. Ah, masa. Mangkelaku. Maka yo. Ja. Odo. Petuk pipimu mesti tak ciwel. Terima kasih. Tobat. Jak deh. Tak susui. Nggih, kaki bapak kanan, kabupaten Ngelo Kambangan, Ngimbang Lamongan. Salam buat Mbak Waryati, juga Siapa Mas nyanyi Ratno, Cici? Margo Laras, Cici sehat Jawa selalu. apa nyanyi? Ya dek, ya dek. Ya dek, Pak Mat, arep. Mbah Mat, monggo Mbah Mat. Yen kalah mesti bingungi Mas. Ya dek. Jaki. Aduh Mbah No. Duwente mana sati Mas. Aduh dek. Aduh Mas. Dadu. Yen kalah turun neng gredu. Lombok togel. Arep bangun ra kelakon. Kaya ngene. Ya dek. Rasane gunane wong tuwa. Aduh dek. Wong judi ngono Mas. Iya dek. Larangane negara. Nyambut gawe sewut dalane. Ayo gotong royong marang tentram sakula warga. Gede dawa paju. Belantrok. Iku ya bawaanmu. Atos kaku paju. Iku ya gawanmu. Pak Ali Jopae. Dalan siji paju sing dadi lewatanmu. Amok ngalah iku ya watakmu. Saben dina tansah nyambek gawe gandeng renteng karo pasangane. Yen sinawang Seri. ya katon rukune iku sepur sing dadi karang.
Mas Eko. keslametan dadi nomor siji kowe sepur mbok aja sembrana ya Mas Eko. Ayo Mas Eko. Ering ana sing mbok gawa para manungsa. Ayo campur yo. Sing payet nauga Susah bojone. panas padha